diajak. Lalu berarti dijak. Mandape wis dhewe-dhewe. Elek lagi tadi. Oh, wis beda keyakinan kok piye to? Pun pengelolaan soal wonten nedana mriki nggih. Sehat sedaya nggih Pak Bu nggih. Alhamdulillah. Bunga kira. Ya kok iki dalang kabeh muga-muga anak-anakku dadi dalang sing apik. Wis duwe ciri khas dhewe-dhewe. Silak kesusu di promosake sing sinten? Sing silak pengen dipayokke sinten? Sing makin kae duwe ciri khas kae. Pripun? Termo majur. Oh. Mabiyar iki bisa. Ayo ana calon dalang kok panganane mung mayang-mayang pupus jambu. Walah, nggih. Niki merti Desa. Ya masyarakat Medanos teh tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu nggih. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang berkah barokah. Ingkang kagungan utang dan lunas utangi. Nggih, nek wis sah, njur. Ya medhot. Ning iki lagune Pak. Iki kok hubungan karo Intan karo Nggih, Anda. niki mau nggih aku sik ngersake enak. Pak Bubuk Asmara. Pak sinten nggih nggih. Apa? Bubuk Asmara sik Intan. Bubuk Asmara Intan. Bubuk Asmara Intan. Jo kula kodene. Ya wis kowe nang kono kuwi. Oh. Ayo Bu. Niki mau keterangannya dereng cetha ya. Hah? Sesuk keterangane sesuk. Pak. Bu, sesuk piye nomor wis dijaluk lho. Ayo Intan, sakit. Nah, iki Intan iki. Bu. Nipun Pak, nanti Pak sinten kan mau jenenge ya. Iki Mbak Intan iki Bubuk Asmara. Kali Mbak Intan. Wis Intan ngantuk tuh geger. Ivan terus kaya buta. Ereng apa ta janjeni? Mbok Kalau mas aku ki gelasnya dontek wedangi to iki. Bubuk Asmara ditinangkangi dibawani Intan dhisik. Oh, terus berdua. Ayo. Ayo Bu. Bubu. Ayo Bu. Apa? Lho kan anu, terataku ki teratak bahagia. Sapa sing mengko apa kok nang kene iki wis kowe digawe bahagia. Wong panggung ki bahagia, aja mencekam. Ampun kebablasan nggih. Lah iki wis dol wis los wis ora iso durem. Kowe ngerti ora? Pripun? Sing mekenge kenal. Lah pripun iki? Agak gede kok ngono kok men tersangka maling tas. Masa sih Mas iki maling? Sesuk tak critani. Atas para warga. Irman Limbilani ya tenan. Aja lakon itu. Elek-elek iki guru. Mongko pesuruh wae ora. Lah kok elek-elek iki guru. Guru apa mongko pesuruh wae ora lho. Lah kok guru man sak uni-uni ku kok emosi kok aja. Nek dibuktekke kartu identitasnya kok mah kasus. Wong tukang sapu wae ora kok guru. Lampah
padha didongake Mas Irman arep netepi darmaning sepuh. Tanggal 22 mijabe putrane muga-muga lancar Pak Rasa. Amin. Ora ngidurke wayang, ora semelang ku tak dobre awake jatuh nama baike ning lingkungan. Kak, ulemane mboten dugi ngene ku. Ora nang ulem-ulem ku nggone perasaanmu iki kan ndi. Kula wis mati rasa. Ayo satu. Thank you.